Ki nganggo ro. Wis empuk no. Ayo Mas Tri. Apa iki satenane takdirku sing jawabke Piye Mas? seliramu beda ati beda lambe tarik Mbak Nurli Tekan kita. Siapa bukan saya. Wis kadang mati rasaku kang mas rungokno tangisku. Becike kowe lunga teka uripku. Paribasan gayuh lintang ing asmara kowe tega gawe loro marang sila Iki wis dalanku. rasa guyu oh nangis to Pilihane wong tuaku sepurane Mas. ya piye Dik piye Dik Kadung lara awakmu ora ya pupu sing nelongso ya setemang spesial buat bosku Mas Tri ya. Mas Trianto nggih. Mas Trianto ini ibu negara ikut ngebatan Ibuke ora derek oh enggak diajak tenan ya iki tenang ora juga ya mungkin buat pasukan goyangnya yang mau joget bareng ayo dipersilakan. kene opo sikapmu saiki wis beda kowe ninggalne aku penting ke wong liya apa pancen tresna saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Sesak mlebu sedeng pancen lara ode arep kepiye maneh kono kurang Iki khusus Mas Trianto kok aja selak badanmu marang kahananku ngomos buku sing rasa tresnamu. Isa tenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga teka uripku. paribasan ngrangge lintang ing asmara kowe tega gawe loro marang tresna Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. masih bersama Han Production Mbak Nuri CH Eudu Nyanyi bareng-bareng lagi. Persiapan. Ayo yo. Sesaat mlebu sedeng
Apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe kok kene Wes kadung ati rasaku kang wis rungono tangisku beci eku ya kon dipatulke izin ya Ari pasang kerangke matur suwun Mas Ri. lintang ing angkasa kowe teko gawe